Yung Leres. sing kaping pindhone ora baen-baen ngaturi bintang tamu wae adoh papane saka Sulawesi tekan kene. Bangke ora mung bintang tamu saking cedak-cedakan, Pak. Kepara adoh saking Sulawesi. Ngendi? Sulawesi. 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 Heeh, nek suwal iki kathok kok wingi. Oh, Lah kathok wesi kuwi ya piye? Kathok wesi. Sulawesi, Pak. Nggih. Monggo tepangan riyin kalian Mbak Elisa, Mas Gareng. Nggih, sugeng dalu, wong ayu. Sugeng dalu, Pak De, sugeng dalu, Mak Cange, Sugeng dalu. Biyung Limbo lan Pak Tantut. Nggih. Ngaturaken sugeng mugi pinanggih wilujeng nggih menika nggih. Sanget. Sehat. Sedaya kemawon wonten Bonowaren. Napa niki wau desa napa? Desa Jonggolan. Jonggolan. Jonggolan Nggih. ingkang saged makempul Mak kempul ah, mak kempul. Apa ini, melumpuk wonten mriki, lenggah mirsani ringket wajucal dalu menika kula ngaturaken sugeng dalu. Paham Piye, Reng? mboten, Pak? Paham mboten, Pak, jenengan, Pak, Bu? Paham nggih, Pak, nggih. Oh, pirsa nggih, niki wau pirsa nggih. Ngendika napa ngoten mangertosi nggih, Pak, nggih. Nggih, mboten ketang capet-capet. Eh? Capet-capet sagaduke kula nggih saged anu nggih ngertos nggih. Capet-capet. Capet-capet. Ora capet-capet. Nggih. Ya dimaklumi, wong mboten asli made in Jawa. Nggih, menika kula istilahnya dicoba Jawane kepiye, aku tuh mempelajari terus budaya Jawa tuh Eh? tak pelajari secara apa ya, mendalam, semakin jero ya kok saya jembar, saya jero kok saya jembar gitu loh. Saya jadi begitu saya Budaya jero. Jawa tuh kayak gitu. Loh, Pak Tantut, Piye? di budaya Jawa ki saya jero ki saya jembar. Iya, saya Jero meneh ki jembar meneh, Pak. Gak ada habisnya dipelajari. Contohnya iki, koyo ngene iki. Iki aku mumet, Pak Degareng. Tadi kamu jaljul kasih sangu Uang. kan, kasih uang kan. Iya. Nah, aku enggak, Pak Tantut. Aku lagi stres. Karena Lah yo iki kakean nyumbang uang Juni iki akeh banget wong mantenan, aku mumet. 10, 15 undangan aku pegang itu. Akeh wong manten, aku yo bingung, wong Jawa sadurunge suro kok do mantenan kabeh ki ngopo ngono lho. Ya, memang Terangno, Reng, kowe dadi wakilku, Reng. Bingung aku. Ning mbok menawi anggen kula nerangaken luput, nyuwun pangapunten lho, Pak. Ora apa-apa. Jadi sebelum suro, Cah Ayu, sebelum bulan suro itu masyarakat Jawa memang banyak yang mengadakan hajatan. Mempercayai. Karena Mempercayai. diyakini Nah. Bulan sebelum suro itu bagus untuk menggelar hajatan. Pernikahan, Pernikahan. Perjodohan. Ya apapun. Oh, Nah, nanti ngono. kalau bulan suro itu biasanya kalau orang Jawa itu tidak ada yang punya hajatan. Khusus nikah. yang punya hajatan adalah keraton. Oh gitu. Ya aman lah berarti kantongku nek suro yo. Iki menurut aku loh. Iya gitu ya. Ora apa-apa. Beda karo menurut penjenengane Mas Pak Tantu. Ora, aku yo padha kowe kuwi kok. Ya. Ya itu tak pelajari kok mesti ada bulan-bulan baik untuk menikah, mulane kok aku nyumbang wae dino bulan Juni iki lho oke tenan lho, Pak Gareng. Oh, Nggih. Itu ulem oke. Uleme oke, tapi Uleme diterke apa mung difoto? Ada yang di pokrek, ada yang dikirim digital. Saiki undangan kan corone dipencet. Sekarang aja cara nyumbang udah beda kok, Pak De. Gampang. Nek undangane iki kok mung difoto dikirimke. Ya. Berarti jagongmu ya mung cukup moto duit mbok kirimke rono. Wah, cerdas kuwi. Ide bagus. Lah iya. Ya, ning ya ono saiki model digital iki wis ono itu QR code. Dadi karek dinganu monggo transfer menawi mboten saged rawuh. Kok ya iso ya. Jadi itu bentuk yang namanya budaya Jawa, Cah Ayu. Iya. Jadi kalau kita mendapatkan yang namanya surat undangan untuk menghadiri pesta perkawinan, itu termasuk adat budaya Jawa. Nanti gantian kalau Mbak Gantian Elisa aku yang misalnya menikah, nikah. ya, nanti yang tadi mengundang juga turut serta diundang. Oh gitu. Lah ya ngono ki tak pelajari. Berarti sesuk tak titik sapa sing wis tak sumbang. Kudu mulai ngono kan berarti modele. Wah, lah iki, Pak. Ojo iki wis ilmu. Upama Pak De Gareng durung ngono kan ya berarti tak gitu kan, gitu kan. Kowe nyumbang Gareng mumet, wong anake let mung setahun-setahun kok. Lah iya. Banget. Mulane kuwi ya terima kasih, Mbak. Cek. Nggih, bakune pokoke sasi besar iki ngaten niku. Ning nek wilayah Jawa Timur kebanyakan bakdo Mulud. Bakdo Mulud itu kapan ya? Lah, Suro terus Sapar, Mulud, bakdo Mulud. Oh, oke, Suro, berarti Sapar. 4 bulan lagi. 4 bulan lagi. Itu Ah. Jawa Timur dan Jawa sekitarnya. Timuran banyak sekali. Oh iya, untungnya aku ning Jogja wae lah. Kowe piye, nek nggonmu ya akeh ngene iki? Kathah, Pak. Oh, lah iya. Kathah. Sami ya. Kathah, ning nek kula ndek gawe wingi pinter kok, Pak. Piye? Piye carane ndek gawe ra rugi kok? Lah, piye carane? Kula suguhane prasmanan. Hah? Terus kula masang wong loro ten ngarepan. Kula ken nekoki jagonge pira. Iya. Diwawancara ya. Iya, nek jagonge 100 berarti mlebu prasmanan diarahke mlebu prasmanan sebelah tengen. Yen jagonge iki 30 mudhun, prasmanan sebelah kiwa. Kuwi apa beda apa piye to, Pak? Masakannya sama, cuma tulisannya yang beda. Tulisannya piye? Kalau yang masuk prasmanan 100.000 sebelah kanan, itu tulisannya "Selamat menikmati, semoga berbahagia selalu". Oh, Nah. yang kanan, yang Nah, sing jagonge 30 ewu. itu juga ada tulisannya. Apa? Dugo-dugo. Kok ya ngono Kok malah banget, diincim eh. iki le. Iya, mbok kayak priyayi kayak Pak Mardi ini lho, julo rawel ya wis ya. Nah, Semua kalau Pak suguhan. Mardi ini kan beliau orang mampu. Jadi diniatkan ini adalah untuk bentuk sodakoh. Untuk sodakoh ya. Ini semua yoga juga wis ceto iki, ra ono sing kapiran malam ini ya Oh, kan. wis to iki gara Suguhan ra Hah? ono enteke. Garek ngenteni mie godhog iki. Sembah nuwun Pak Mardi kan Lah, nggih. dan Bu Sri ingkang sampun gelar ringgit wacucal menika langka karena sekarang itu udah masyarakat muda pengennya ki sing ringkes gek rampung rasa wayangan. Oh, Lah, ini kalau nggak diuri-uri kayak dari Pak Mardi, Bu Sri, repot kita nggak ada wayangan ya, Pak Berarti De. intine Pak Mardi ora nguri-uri, ning ya ngurip-urip. Ngurip-urip. Nggih. Sembah nuwun. Niki malah wonten panyuwunan saking Mas Mujiono. Nggih. Mas sing duwe gawe Oh. ngersake lagunipun Podang Kuning Dibawani sing ngaturke Mbak Elisa. Siap. Nggih, menika kula kirimkan juga buat Pak Mario yang dari Bayat tadi merapat, ada Pak Prastoto di Wonogiri nonton juga via streaming, menika kathah Pak Tantu. Oh Sembah nggih. nuwun. Matur nuwun sangat. Assalamualaikum, nyuwun waduh, menika Mas Bugel Jakarta. Nderek wungon nggih, Pak Tantu, nyuwun lagunipun Ingga Katresnan, matur sembah nuwun. Menika saking Mas Slamet Sugito. Oh iya. Nggih. Tan kantun menika panyuwun saking Mas Kabir IPWS nderek wungon Bulimbuk, mugi lancar sedaya. Monggo dipun aturaken, Mbak, monggo. Ya. Nadyan wujud mung peksi, agawe talining brata. Piye? Wong Sulawesi kok yang ngene, Reng. Nek pas ngendikan cecet cuet, Pak. Tapi begitu nembang teplek kaya lulusan sarjana Institut Sarjana ISI apa kayak. Ah, kaya lulusan ISI. Ya. Lah, kejaba kuwi tekono, nek Sulawesi ahline Sulawesi ngendi, Reng? Oh, Sulawesi itu kan nama pulau. Ya, Iya. satu pulau besar di Indonesia. Tentunya ada daerahnya ya, Mbak, ya. Iya. Daerah mana itu? Daerah itu tengah, Oh, dari center of Sulawesi. Oh, tengahnya. Yo, bapakku seko Toli-Toli, Bapak eh? Bapakku seko Toli-Toli, Bapak soko seko Toli-Toli. Kok kaya tahu kenal alamatnya aku. Iya, ada di Google Map ada. Toli Toli ya. Ya. Tahu Terus ya? Toli Ibuku Toli. seko Lambelu. Seko Toli-Toli karo seko Lambelu. Bapak Podo Toli- tengahe tapi adoh. Hah? Podo tengahe tapi adoh. Bapak dari Seko Toli-Toli, Ibu? Ibu seko Lambelu. Loh, Kuwi Gulon Wetan. Adoh, tengah podo tengahe tapi adoh. Lambelu ki nek Jawa ki lambemu ki, Nduk. Kok lambemu gimana toh, Pak De? Nek Jawa ki artine lambelu ki lambemu. Oh gitu. Oh, tapi bukan itu, bukan beda. Bukan tuk-tuk kan, tuk-tuk maksudnya. Oh, tuk tuk ora tuk tuk. Tuk tuk ki lak ngetok pintu, tuk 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 tuk. Benten, benten. Oh. Dipun lajengaken, Mbak Elisa. Mas Gareng. Nuwun, Nggih, Pak. Nggih, nika Pak. nika Mas Emon nika. Eh, sedulur kula. Alus manis nengsem make. Ya. Waduh. Wasewenggan kung lana goleki si podang jenar. Neno nening Iba bunga hatiku. Nano neneng Nyanding bisa dadi tombo. Matur nuwun. Weh, menika wonten ugi panyuwun inggih menika lagonipun Podang Kuning menika saking beliaunya Mas Yuli Buntalan. Ya. Matur nuwun sangat. Saking Pak Basir Kertosono nggih kepareng mirsani tan kantun monitor saking Surabaya Pak Waris Sugiyono. Wah iya. Assalamualaikum, Mas Tantut. Menika nderek mungkon badhe nyuwun jeneman kandhek saking kula Andre Pati nggih. Mengke kula aturaken ya. Ya diaturke. Podang kuningipun Mas Gareng. Ijik, Ya monggo. Bapak. Ya. Ya. Esuk awan ning omah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang, mubeng-mubeng mideranggonku ngeleki ora krasa esuk awan nganti wengi. Eman-eman yen nganti liya kang nyawang leyang-leyang tak sawang mencok ning apa kekancanan tak rindik saka kadohan sarwi once dheweke malih benjokan. Welakane tak suwun mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku gome Seleret ireng tak sawang tambah manise iba bunga yen lakon nyanding slirane ora bakal atiku kagiwang liyan yen si podang atutup ati kapranan ora mangga atiku sansaya ketruk tak serangani suntikan mulute. Saking ngapun Gasik. Oh, nggih. Oh, piye ta sing diarep-arep karo Bu Mardi iki sampeyan kuwi. Oh, lah nggih. Aja hati siap. Pun setahun kepungkur kok niki. Setahun kepungkur, jope wis suwe banget kaya. Leres kondangu sanget. Suwe banget, Nduk. Wong 24, patang pu, pak 2024. 2024 wae, 2024 awal sing paling dawuh. Lah iya. Dadi iki gambar duwite kaya ngopo ki ya wis ora enek iki. Sebabnya apa? Pun lunas dek setahun kepungkur ya, Pak. Oh, ya padha no ya lunas setahun kepungkur kabeh kaya. Nyaur utang ya awak dhewe ya. Mulai gara-gara assalamualaikum. Ya ora apa-apa, Reng. Nggih, Pak, wong jenenge wong labuh tresna, labuh marang budaya. Niki ngemen-menke Pak Mardi iki sing nimbali. Ora mung suwe ning ya sisan dilunasi sisan iki hebate ning kono kuwi. Nah, Moh tanggungan piyayine. Moh tanggungan. Nggih. Mikir pas hari H gitu. Moh tanggungan karo menyegerakan kebaikan. Lah, nggih. Kebaikan ben kek barokah. Menika Pak Mardi ngersake lagunipun Liwung kalian Jenang Gula, sing nindakaken nggih menika kadang kula Mbak Elisa ugi. Oh, nggih. Dawuh Pak Mardi niki, Pak. Nggih. Weh, Siapa, Pak Mardi nek nyuwun mengko Bu Mardi mesti munggah nyawer. Oh, Adat saben nggih ngoten, Pak. Watake Bu Mardi iki piyayine ora isowan kok. Mila nek jenengan wau ki kok ngendika Pak Mardi piyayine anteng pira-pira iya, ning sing ngenyang Bu Mardi. Heeh. Lah ning ngenyange kuwi kok terus bakale kagem nyawer, Pak. Lah nggih, leres menika. Intine tetep bali melih, Pak. Nggih. Bali melih. Mulane kuwi weh jan luar biasa. Menika saking Mas Ragil sugeng dalu iki tantut ngapunten mboten saged nuweni amargi wau main turnamen bulu tangkis. Nderek nyimak mawon saking griya, suwun pertanda Mas Erik nggih. Matur nuwun menika. Tan kantun assalamualaikum, nderek nyimak streaming kemawon, nyuwun gending Podang Kuning kitantut menika saking Pak Jenggot Semarang. Ya. Pak Jenggot, sampun. Kala wau sampun ya. Katur Mas Dalang sugeng dalu, nyuwun lagunipun Ayang-ayang saking kula penggemar berat Mas Ari Tangerang, matur nuwun sangat. Tan kantun menika Pak Gofar saking Nolokerto, matur nuwun sangat warga SKTS. Oh iya. Ya ngapa? Salah satu sing milih ben Mbak Elisa dhewe menika Mas Gareng. Ngoten nggih. Nah, antarane Liwung kalian Jenang. Jenang Nderek Gula. Masyarakat pripun iki, Liwung napa Jenang Gula? Liwung, nggih. Liwung. Weh. Wong Jenang Gula. Oke, Wah, Toto iya. toto Bu Mardi. Nggih, toto-toto Bu Mardi. Ning nek nyumurupi Mbak Elisa ki mau nembang iki ora kaya nek beliaunya ki ya kudu bawa sing apik. Lah piye ta? Bawane gandrung antarane Mas Gareng karo Mbak Elisa. Tak ngibaratke Mas Gareng iki mau wong lanang tokoh ketoprak ya kuwi Wiratmaya, Mbak Elisa ki mau Sri Huning. Tak kira nek kula Pak Mardi, Dik Elisa Bu Mardi ngoten. Ya ora kuwi le. Kaya ngapa Mas Gareng? Monggo, Cah. Ya diwiti sik. Barang riyen nggih. Napa? Pelok barang riyen apa langsung? Loh, Liwung, Liwung niku pelok 6 nggih. Nggih. Wah. Enem. Tuk tuk. Tuk tuk. Sriuning katresnanku. Tuk tuk tuk. Wonten dawuh Kakang Mas, Kakang Wiratmoyo. Sumurupa ya wong ayu. Ora ana wanudya kang sulesta ing warnane alam donya iki kejaba siji mbokku, loro sliramu, Sriuning. Apa ya tenan sing dadi kandamu? Mangkono, Sriuning. Mula banget tresnaku marang sliramu, Sriuning. Lakone terus piye to, Pak, ngeten iki, Pak? Piye, Pak? Cilaka Nggih, iki. mboten ngertos niki lakone. Lah kuwi karo nembang karo gandrung ya. Aku pengen gandrung sliramu. Wah iya. Cah ayu. Ya ngapa? Bapaknya apa? Pamintaku ya kena, ya ning tawang ya kena genti-genten. Ya. Yen ning tawang ana lintang. Niki janjane Sri Uning niku. Piye, Pak Piye? Sutradara? Pripun? Kula niku seneng mboten kalih Wiratmaya niku? Oh, seneng. Seneng Oh, we seneng. banget, Dok. Oh, Seneng tenanan. banget. Seneng we banget. Oh. Parisan aku apa jenenge? Aku turu e mbok pok-pok ben angler. Oh iya, Mangane mbok dulang. Tergilo-gilo. Kon aku ngentut mbok adai plastik. Oh iya. Seneng kok, Nduk. Nah, Oke, iya. oke. Cah ayu, aku ngenteni Janjane apa to sing ngalang-alangi, Mas? Nek pancene wis tresno, gono tresno, aku tresno, kita tresno tresnonan, ngopo ra gek piye ngono? Golek ragat Oh, sih. lak ya ngono. Wong rabi ki perlu ragat, ora mung tuk-tuk brus. Ragat eleh ragat. Marang. Oh, coba. Marang Kakang Mas. Marang mega ing angkasa. Sing wedok genti. Ya. Sun. Sentakon wartane reki Gandengan lo, jenenge wong pacaran kok mung sawang-sawangan iki terus. Aja sawang. Pacaran cara ngendi iki ketoprak kok gobloke ora Lah kula ki wayang ya mung manut dalang, Pak. Engko nek kula diken gandeng ki tak gandeng, Pak. Lho, iki ning panggung. Sing tak enten-enten iki jane ya gandengi iki kok, Pak. Ya digandeng to, Mas, Wah, karo jan. mlaku gitu. Kaya TV zaman tahun 80. Kok iso? Piye? Hitam putih. Ya Kok hitam putih piye? Putih mriku ireng nggen kula, Pak. Waduh, iya. Ayo karo mlaku-mlaku ya, Cah. Iya. Mlaku ning ndi, Mas? Ya ning Tegalan. Ya paling ora mlaku-mlaku ki ana dalan-dalan sing endah ngono. Sing endah-endah Ning taman-taman ngono. Ya. Malam pertama embane kaya putra-putrine Pak Mardi, Cah ayu. Oh. Sok tak tanggapke Pak Wayangan? Tantut. Oh iya, aku ya seneng nek nonton wayangan, Mas. Ning kowe janji lho, Mas, nek awak dhewe sedo bebrayan. Iya. Ora ngeliya lho. Mung aku sak teruse. Ora, Nduk, ora. Tenan. Ora bakal ngliya. Tenan. Sing ana jroning atiku, ana jroning kalbuku ya mung sawiji sliramu. Wong lanang nek arep ngentukke wong wedok ya kaya ngono. Ngene padha. Awal-awalane. Eh lah, wong lanang ngendi-endi padha wae. Heeh. Janji janjiku eling. Iki janjine eling terus, Pak E. Sumedhot. Kowe genti. Oh iya, gentinan cowok cewek tuh Wong genti-genten ngono lho. balancing to ya, Mas. Sumedhot rasing tias ingsun. Iki dipirsani Mas Bugel saking Jakarta. Mas Bug. MC Mas Oh, Tantut nggih. single Mas Bugel Cakil Sragen via Jakarta. Nggih, waduh. Nah, tenan. Mas Maman Adilanang nusul Mas nggih, matur nuwun. Ya. Terus ke. Nimas ingsun. Marsa Marasapa? Tan kantun salam kagem tim bola voli putri Jonggolan, terutama Mbak Yani, kagem Mbak Yani CS, suwun kagem kita tur salam sehat lalu dari Mas Herik. Oh ya. Terus ke. Sinaksenan bumi putra. Bumi langit. Bumi langit. Bumi putra kira asuransi. Wah iya lali rong. Bumi langit. Wangune sasi ki rung bayar wong iki. Mula kula ki karo ngelingke, Pak E. Tan kantor Mas Tulus Warung Tombo Luwe saking Cikarang nggih dipelajengaken terus ke ya. Tangi sing tias. Kok sajak bingung apa to, Kakang? Nggon tangising Tyas iki rada kaget aku. Kok kaget, apa sing marai? Pemenggalane kudu pas. Lah, iki mau kepiye? Nek iki wis pas. Oh, nek sing Sing wingi sing ora pas. Sing wingi kepiye? Sing ning Magetan wingi mau tak ngising Tyas. Niki pas, iki pas iki. Nggih, wah jan. Ngenteni padang rembulan. Mangga dipun aturaken menika ugi panyuwun saking Mas Taufik Hidayah Sabtu Ariyanto tan kantun Pak Jeki saking Malang, matur nuwun sanget nderek bungon saking Samben. Oh ya. Mangga dipun aturaken nggih menika liwungipun langkung rumiyin. Ya, mangga dados ya. Langgam rumiyin? Nggih, langkung rumiyin. Jiwa raga. Rasa tumetes ing kalbu lir nguyahi segara datan bisa. Oke, terima kasih Mbak Elisa. Wah, luar biasa, Mas. Saestu, saestu wis ora nguciwani pokoke Mbak Elisa. Piye? Multi talenta. Multi talenta. Napa mawon saged. Mayang ya luar biasa. Mayang payang putri, dalang putri nggih hebat. Oh, waduh tenan. Nembang nyenengke. Nggih, wah. Menika saking Mas Slamet, Mas Tantu dari Bungon mawon saking Pos Kamling Ceper. Nggih. Waduh. Halo Pak Tantut, aku pun. Halo. Wilujeng dalu menika Pak nderek monitor saking Pak Tarno Tania Jaya. Lah iki. Salam rahayu, salam budaya, nyuwun Lintang Asmara. Oh waduh. Nyuwun panjenenganipun oh Mbak Elisa juga ya. D Darman Bebek ya rawuh. Oh waduh kalau Mas Jinggo. Wah. Alhamdulillah ning jaba. Wah iya. Lah monggo pinarak mawon. Ya wah, penonton ya akeh kok, Mas, iki. Lah iya. Ya diaturke Mas Rangga, diaturi pinarak ning pepanggungan ya, Mas Gareng ya. Adikku lanang, mrene adikku lanang. Monggo Mas Rangga. Ah iya. Monggo pinarak mriki, Mas. Waktu kita tamasya berkeliling-keliling kota. Hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berguna. Becak, becak, kemana saya? Duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becakku lari, kereta tak berhenti. Becak, becak, jalan hati-hati. Waduh. Sugeng dalu, Mas Rangga. Wah. Mas Rangga, sugeng dalu. Wilujeng dalu, Pak Tantut. Waduh, dadah. Keng dalu, Mas Rangga. Wilujeng dalu, Pak Deku. Waduh ya, tenan. Niki putra swargi Mas Hingkek. Cih, Kakang kula niki dados keponakan kula. Tesih klebet ponakan niki. Nggih, ning pun kula notariske nek kula anggap anak kula dhewe. Oh lah nggih. Oh, notariske teng Dipun didadekke putra saking Pak Tantut. Nggih, teng Pasar Pedan. Malah pun Lho, kono ning notaris ning Pasar Pedan ki eneng kantor kok, goblok. Oh, kantor notaris pun wonten Pasar Pedan. Heeh. Nah, langsung stempel tok, Tok. Resmi Mas Rangga dadi putrane Pak Tantut. Wah. Klebet mlebu KK nomor Nomor 17. 17. Niku kakak pundi? Lah saiki nek kuwi ning dhuwurmu kuwi eneng Ganjar, terus eneng apa kuwi, eneng Pras, eneng Vito. Lho, Vito lah diakoni bapakne, dadi ya piye meneh. Ayo. Mulai. Lah iya, wah jan menika Mas Rangga. Mas Rangga, Nggih. Sampeyan lajeng nembang Lintang Asmara kali sinten iki panyuwunanipun Pak Tarno Tania Jaya. Wah. Derek mawon, Pak. Ora, saiki aja nderek mawon. Ang milih, Pak. Niki iki nek Drias wis tau. Mbak Mupida wis tau, Mbak Putri wis tau. Kowe sing urung tau sapa? Bu Tarni. Aja ya, kuwi ketuweken iki lek dijak mungset-mungset ngene malah engko malah. Lah, nek awakmu duet karo Bu Tarni lak malah kaya arep mriksake mbae to, Le, malah. Ya mulane kuwi ya kuwi. Nah, karo sapa? Karo sapa, Le? Milih, milih. Nah, kene milih. Wong lanang milih. niki lak menang milih nggih, Pak, nggih. Nggih. Menang. Lah, niki ngene, iki adalah kesempatan yang luar biasa buat kamu. Nanti dipompong, dilebokke nang nggon TikTok dan sebagainya. Oke. Ya lah, ben kuwi dadi apa kuwi, presiden kondang apa kuwi, dadi warang apa lah, wis dadi, wis pokoke dadi calalan kondang ngono ae wis. Nah. Nggih. Nah, karo Mbak Elisa. Nggih. Wah, Derek. Mbak Elisa. Duet karo Mbak Elisa, kok lebokke TikTok. Wah, kok akeh sing nonton. Wah iya, nah, sakniki ngeten, sadurunge Mbak Elisa jumeneng iki nganggo anu sik, serampat sik, kuwi joget serampat. Anu, Dek Rangga. Rangga. Dadi sing mriko ngoten, Pak, Embane. Ah, Oh, nggih. iya. Disiarke rumiyin ngoten. Siarke Oh, rumiyin. nggih. Nah, kowe sik nyiarke kowe sik. Nggih. Keng mriko, Dik, keng Kene mriko. sik, kok kene sik. Nggih. Iya. Tamu kakung putri, keluarga Bapak Merti Kang Mangkugati, keparenga nampi sowanipun Dik Rangga. Monggo para kanca, nggih, serampat pakurmatan kangge Dik Rangga. Iya. Mangga, mangga, mangga. Mlaku, mlaku sing gagah, sing gagah. Miwiti tembang lan Buta wewe. Iku mana minangka bukaning gendheng tasaliman ati kekayungan sliramu saya nambahi wangun dasar ayu ora mau kalah iku dadi gomeng bersama sadene aku wis trimo Yo, Neng. Yo, Neng. Wis kaya anu kok. Kayak dagelan Jawa Timur, Pak. Sapa? Anu. Nah, Sapa? lah kok ya nek sing WA. Piye? Ngono wae aku ya iso. Pras. Oh, peras. Oh. Ayo coba nek pancen kowe iso. Meri ceritane. Meri. Arep kaya Jawa Timur jok klitik jok kluthuk katane kan. Ayo karepe karepe. Kaya iso WA barang apa to, Pras, Pras. Iya. Lah, mbok yo matur karo bapak lah yo mesti diparingi to yo. Wah, iya. Gur pengen serampat nek kok. Ya wis kendang rene nak serampat neh neh neh. Kowe pengen piye? Nah, neh neh. Pengen tenar apa piye? Ora. Oh ya wis. Mambengi mulai wah wayangane mau dalu ngasta, Mas. Mas Pras. Mas Pras. Berarti beto pengendang piyambak ing griya. Oh, Sinten, Pak? Jam 10.30 pun minggat pengendange. Pengendang ketipung. Nusul. Mbak ini sama kok, Mbak? Monggo, Bang iki, Ayu. Wah, Mas wis pokoke Rangga. sembuh. Mumpung temu kok niki kula niku mung sebatas kepingin nglegani atine ponakan kula. Oh lah, jane Mas Rangga to yang pengen tuh. Iya toh? Dalange barang. Tegese Alah. jenengan niku pengen duet kula kalih Mbak Elisa. Nggih. Lah iya. Ya ngono. Bener. Wah, gepuk ndasmu kowe. Apa rumangsane iki neka-neka lho. Oh, iki wis Nggih. ditresnani kali Pak Mardi sesuk ora entuk mulih kok, Dik. Lah nggo apa? Nggih, nggih napa, Pak Mardi? Hmm. No. Arep dienggo merek bakmi kok. Ya, pilek barang Pak De, pilek barang sepira ya. Waduh. Ayo, ora sik, ayo Mas. Orjene Mas. Reng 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 reng. Ya. Pandeng-pandengan loh, pandeng-pandengan. Pandang-pandangan. Iya. Anu, mandang berarti mandang wajah entuk wajah. Lah iya toh, iki ya piye carane? Iya. Tuh. Pilih. Pandang-pandangan. Dangak, dangak. Dangak lho, Le, aja ngisini-sini wong tuwa lho kowe. Koyo cekelan tangan, dong-dong itu cekelan Piye, tangan. kira-kira nek dangak terus ngono neng gulu keju mboten? Kemeng iki, Pak. Anu, sak gaduke mawon, sak gaduke. Nah, ampun. Matang. Ayo enggak. Wong ayu. Tresnamu kinarya tamba. Ngeten cah bagus. Pripun? Gandrunge sing totalitas. Sing total, jane bareng ngene to terus aku karo Nah, ngono. Piye? Nek Mbak Elisa rekoso ya kowe wae. Kowe sing mubeng ning keleke. Ngene lho, Mas, Mas ngene. Iya. Wong Coba, ayu. ki piye? Ngene ta. Iya. Terus Contone. mubeng ser. Nah, taplek Nah. sing kakung jengkeng, sing putri lenggah. Ngono. Contone lenggah-lenggah, contone Coba, lenggah-lenggah, coba ya. contone lenggah. Nah, selenek. Nah. Ngene Ngono. iki. Dang ya. Dang ra. Gandrung ngene iki. Siap. Nah, ayo. Monggo. Ayo, alah ngopo nilik ya apa kuwi? Bali nggon wong ayu. Wong ayu, wong ayu. Ya, pandeng dulu. Aja lali mubeng ser. Ya, pandeng, cekelan tangan, mubeng, lenggo. Mubeng. Beng, Wes. pandeng, rayuk tangane, gegem, pelurut ali-aline. Iya. Nyopet sih enenge. Wes. Wong ayu. Tangane, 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 tangane. Tresnamu kinarya tamba. Jengkeng, jengkeng, jengkeng. Nah. Wah, lah. Piye iki? Piye iki? Wah, wetenge kemajon. Apa ana kesulitan cah bagus? Ana kesulitan. Wetenge. Supayane ngene, wong wedok ki iso seneng mergo dipangku. Nek umpama kok jengkeng ora iso mengkurep, mengkurep. Nah, mengkurep. Mengkurep. Oh, Lho, ibaratnya apa ora iso lungguh kursi lungguh dingklik. Oh ya, pandeng dulu ya, pandeng Ah, dulu. pandang dulu. Cekelan, Ya. mubeng. Terus Mak Brek terus ningge mengkurep terus Mbak Elisa nundi. Nah. Ya, ya. Ora kok turu mengkurep ora? Ngene lho, Lek, lho. Oh, iya. Nah, ngene ngene. Nah, ngono lho. Ngono. Ah, jengking. Nglegani pasanganmu, Ya, nglegani wong iya. wedok. Ayo. Apa kok wis Ayo, we ayo, ayo. Totalitas. totalitas. Susah jero. Tangan. Ning Ser mubeng. batinku. Mas, ayo, ayo. Ya mendak. Makan, lenggah. Nah, terus Ibaratnya iki amben, rodok rene. Iya, rodok rono. Waduh, ambene ndeyek rene, Pak. Tak cagai, tak cagai, tak cagai. Nananeng Wong bagus antep rasa atimu kosong. Tresnaku tulus ning kalbu. Iki batine iki ahline lek kuwi ahline gojok ngono kuwi. Mboten. Ora lho. Jenengan niku lahir batin. Oh, iya. Wis dinotariske. Wis ditok stempel Cap, enek stempel. pasar Nah, beda. edan. Wagen. Ya, diaturke. Ya, mekah. Ning kalbu. Senadyan nyawa aja sekarang wis tresna gak bisa dipisahno. Yen wis tresna gak bisa dipisahno. Hebat. Gawe love ngene iki, gawe love. Enggak gawe love. Nah, Nah, iki ngono. piye lah? Nah, ngene. Dadi Wah, wis ora syukur. iso. Cah kuwi engko sesuk awan ora iso turu kuwi. Lah, ten apa, Pak? Karo Mbak Tatin kae yo awalnya ora iso turu. Karo Mbak Elisa cah kuwi nek karo wong wedok ayu ngono bingung. Ayo. Terbayang-bayang ngoten. Terbayang-bayang. Lah, Wis tenan wis. Oh ngono, arep Wong seneng arep seneng karo cah wedok malah dirusuhi karo lekne ngono ya. Lah iya. Oh, kuwi ya like sing ora cetha. Cetha. Matur nuwun, Mas Gareng. Nggih, Pak. Perkawis mengke gojek disambung wonten ing Manci gara-gara. Panci gara-gara. Ora liwat iki mau tak kintunke kagem Lek Muji, Lek Mujine Lek Marmi lagune iki. Istirahat ning dalem pokoke sing sehat. Lah iya. Nggih. Nang kantor Mas Emon ya nderek bela Leres, Pak. sungkawa ya, Mas, ya. Leres, wong niki sedaya sing ngurusi Mas Emon. Lah nggih. Mongko sore wau Mas Emon nembe nandang sungkawa Duh, kita. Ibukipun tercinta sedo. Lah nggih. Didongake Mas Emon mendapatkan ketabahan. Amin. Ibu ingkang sampun sedo diapura sedaya lepatipun dipun Nggih. papan.